tunggu seliramu rawa jambat rawuhipun kagem Pak Lurah Kalirejo gitu. Pak Lono Pak Lurah Kalirejo matur nuwun rawuhipun. Nggih, lajeng sinten melih mrika? Pak Diko. Pak Duko komplit. Tangkisan kalih. Nggih, sembah nuwun. Jane Pak Lurah kali Pak Diko kumpul ngaten niki kok le ayem ngoten nggih. Pak Nardi tangkisan 1. Nggih, Pak Nardi tangkisan setunggal. Nuwun napa pun. Mbak menapa mengki ya maringi napa? Kok saweran lho, aku ora ngarep-arep lho. Niki wadene diparingi ya tak tampa. Maringi berkah ngoten nggih. Kita Pak Dalang. Nggih. Ngarep-arep sawer. Boten, jan boten nek kula mati sing apa jenenge sing legowo. Jan lega lila nek kula ki temenan. Diparingi matur nuwun dene ora genahke. Ngaruhke. Ngaruhke. Iki mau piye tanggung jawabe ngono. Nek Pak Lurah Lono ngoten gaine. Tahap pilendanya akhirat. Mengke pun bantu amin ngoten nggih Pak Bu nek kula pun mantuk-mantuk nggih. Mantuk. Ngoten niku mantuk.